Nuwun sewu. Apa sampeyan kuwi ingkang jejuluk Prabu Baladewa sinuwun? Yo, pancen aku ingkang aran Prabu Baladewa. Apa kowe ingkang peparab Begawan Dewa Wisa? Aku Begawan Dewa Wisa. Kosek aku tak nyuwun prisa karo sampeyan. Yo, perkara apa? Al-Fatihah Kujuk Kiseno Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Anak Prabu Duryudana kuwi ratu sugih brewu mblegedhu mongko derajate ora ana ingkang padha. Tak timbali karo aku basa mlipis. Mongko nggunakake tata krama lan unggah-ungguh kabeh sing padha lenggah ning kedaton Ngastina kene yen to tak timbali basa. Apa negara Mandura kuwi ora ana wong tata krama. Ing atase kowe durung tepung karo aku kok kowe ora basa karo Begawan Dewa Wisa. Gusik. Aja ngawur-ngawur. Yen kowe ngarani negara Mandura kuwi ora ana tata krama kuwi kleru. Nek ning nggon aku kuwi malah akeh tata krama. Mongko ning nggon aku kuwi ana saloka. Yen kowe kepengin dibasani kowe mbasanana. Yen kowe ora kepengin dijiwit aja jiwit. Yen kowe ora kepengin ditabok aja nabok. Saiki aku tak takon karo kowe. Kowe tepung karo aku pisan wae ora basa kok aku basa karo kowe iki. Kowe iki apa aku tak takon. Wis panas suasanane wis. Coba aku tak takon. Yen kowe kepengin tak basani kowe mbasanana. Monggo kowe ndangu karo Baladewa kowe tanpa basa kok aku kon basa karo kowe iki tata kramamu nggon endi? Nggonmu nggoni minangka dadi brahmana nggon endi aku tak takon. Ya wis dicupet semene wae. Ora usah didawak-dawakke. Merga ya ngersak ngertiku sapa ingkang lenggah ana ing negara Ngastina iki kabeh padha ngurmati kelawan pujangga Ngastina sing anyar Begawan Dewa Wisa. Gusik. Kowe ngaku yen to padha ngurmati karo pujangga anyar jenenge Begawan Dewa Wisa. Saiki aku tak takon karo kowe, kowe ngerti ora derajate Baladewa ning kene iki apa? Derajate Baladewa ning kene iki minangka dadi pengayomaning para Sata Kurawa. Aku kuwi pengayomaning Hyai Prabu Duryudana. Yen ditonton babakan derajat luwih dhuwur pengayoman bangane pujangga. Ning kok kowe ora basa karo aku? Iya wis aku kleru. Wis ora usah mbok teruske, aku pancen luput. Ning gandeng wis kebacut ngoko ya wis. Ora usah dadak didandani iki supaya luwih rumaket antaraning aku lan sliramu sinuwun. Yo, sakarepmu aku manut. Pancen bener aku madheg brahmana, yektine sowan ana negara Ngastina kuwi ora kok duwe gegayuhan. Ora duwe gegayuhan nanging pancen aku duwe niat sarta duwe panjangka. Iki mestine sapa ingkang ndak aturi babakan panjangka kuwi iki mestine bakal paring pangandikan yen to aku brahmana ingkang tansah kepengin gawe tentreming jagat raya. Gegayuhanmu apa? Gegayuhanmu aku tak weruh. Sepisan aku ngudar ngelmu kalawan para Sata Kurawa, ndungkap angka 2. Sinuwun, derajat pangkat ing Nalendra Ngastina Prabu Duryudana kuwi persasat gawe horeking jagat. Apa to sababe dene aku matur yen to gawe horeking jagat tanana liya kejaba mung negara Ngastina. Ngastina iki ingkang dadi regejegan. Ngastina iki ingkang dadi tuk sumbering perkara wekasan para Pandhawa lan para Kurawa ora padha rukun tansah padha bentak sirah duwe rasa memungsuhan disababake saka apa? Ya saka negara Ngastina. Mula nganti dewa ngucap yen to besok purnaning jaman Kurawa lan Pandhawa kuwi yen to ana peperangan gedhe kang sinebut Bratayuda Jaya Binangun. Lho, sinuwun. Aku nggagas perang gedhe mau gumana musik ana ing paningalku. Kaya ngapa to? Wong sing ora ngerti kentang kimpuning lelakon pojok plereting kahanan padha kesempyok ing aradan. Kawula cilik kang ora ngerti perkaraning Pandhawa lan Kurawa padha mati sia jroning peperangan. Bakal pirang nyawa ingkang dadi banten, dadi korban sia jroning Bratayuda. Mula tumuli aku angayam wana kekalangan malaya ngupaya menyang endi dununging negara Ngastina. Pancen niatku suwita marang Prabu Duryudana. Syukur bagi aku bisa dianggep dening Nalendra Ngastina. Keparenging Gusti bareng aku sowan ning negara Ngastina malah pinaringan derajat pangkat aku minangka pujangga. Matur nuwun ingkang tanpa pepindhan jarakan kanthi srana aku dadi pujangga Ngastina kabeh gegayuhanku mau saya cedhak. Ya kuwi niatku ingkang bakal murungake Bratayuda Jaya Binangun. Bratayuda aja dadi Bratayuda kandheka mung tekan dudungengan wae. Bratayuda kandheka mung tekan pangucap wae aja kababar dadi kasunyatan sinuwun. Gusik, aku tak takon karo kowe wangsulana pitakonmu kanthi pertitis. Iya.
Aku tak takon karo kowe. Bratayuda kuwi sing duwe gawe sapa? Bratayuda kuwi sing duwe gawe sapa? Bratayuda kuwi sing duwe gawe para dewa. Dewa kuwi sing nitahke para titah. Dewa kuwi sing nitahke para titah. Anane kowe aku lan kabeh kang padha lenggah ning Datula iki padha urip. Kuwi sing maringi para dewa. Lah kok dadi kowe jalma menungsa lumrah kok arep murungke kodrating dewa kuwi aku tak takon. Apa kowe iki ponakane dewa apa piye? Kowe iki prunane dewa apa piye? Ora jeneng kaya ngono, ning sing jeneng titah diwenangake mbudidaya. Pambudidayaning titah kuwi ora bakal iso miradati marang kodrating jagat. Kabeh mesti bakal kelakon. Yen kowe duwe gegayuhan bakal murungake Bratayuda kuwi tak arani cecak nguntal cagak cibol gayu wulan muta ngitung lintang, tange kelakone cepak wurunge. Sinuwun, ana tetembungan Giri Rusi jalma tan kena kinira. Aja manut karo tetembungan. Wong urip nang alam padang nek manut karo tetembungan, wong mau ora gelem budidaya. Anane mung sumendhe marang tetembungan. Ngene sinuwun, saiki aku tak nyuwun prisa karo sampeyan. Yo. Kowe arep takon apa? Apa sekirane nek Bratayuda dadi kuwi sinuwun Mandura seneng yen to nyumurupi Pandhawa lan Kurawa padha bentak sirah, nyumurupi Pandhawa lan Kurawa padha regejegan. Mongko kuwi tunggal kulit daging, tur kuwi isih sedulurmu dhewe. Panjenengan minangka dadi piyai sepuh yen to nyumurupi sanak kadangmu padha bentak sirah kuwi, sampeyan minangka wong tuwa rasamu piye? Yen kowe takon karo Baladewa, rasaku mesti ora bakal mentolo. Sing jeneng wong tuwa ki pengen nyurupi anak putune padha rukun. Wong tuwa kepengin nyumurupi anak putune padha tansah sinian siji lan sijine. Aja nganti ana rasa gejegan. Lah kuwi tegese sampeyan iso menggalih kanthi ati ingkang bening. Nanging sabab apa sampeyan nyebutake yen to gegayuhanku mau ibarate kaya dene cecak nguntal cagak, cebol gayo wulan, uta ngitung lintang. Yen ngono sampeyan pancen duwe niat jarak dadining Bratayuda. Sampeyan duwe niat kepengin nyumurupi dulur-dulurmu padha taker marus milang tatu nganti oncating nyawa ana ing Tegal Kurusetra. Nuwun sewu, apa kaya ngono kuwi dianggep wong tuwa? Apa kaya ngono dianggep wong sing tresna karo sedulur-sedulure? Gusti, kowe iki jane jong ora to Bratayuda kuwi apa? Kowe iki jane jong apa ora? Bratayuda kuwi apa? Bratayuda kuwi ana sing nyebut Bratayuda, Baratayuda, ya Brantayuda. Katelune mau ana teges dhewe-dhewe. Tegese apa? Bratayuda. Brata kuwi laku, yuda kuwi perang. Perang sing mawa tatanan. Jroning Bratayuda kuwi engko bakal katitik sapa sing nandurala wahyuning bakal sirna, sapa sing nandur becik mesti bakal ketitik. Ing kono bakal dumadi sapa sing utang bakal nyaur, sapa sing ngilih bakal ngulihake sarta luwaring punaki. Jroning Bratayuda mengko bakal katitik sapa sing watake angkara budine Candala bakal ludhes keles tanpa sisa. Kuwi Bratayuda. Dicatet. Baratayuda. Barata wis ngarani yuda kuwi perang. Perange Turas Barata. Eyanging Pandhawa lan Kurawa kuwi ndiyen ana Randha ingkang jejuluk Prabu Barata ingkang yasa negara Ngastina. Banjur Brantayuda. Branta kuwi asmara, yuda kuwi perang. Asmara kuwi Branta tegese wong sing gandrung karang kasmaran, kamukten lan tumindak ingkang apik lan tumindak ingkang becik. Dadi kabeh mau ana tegese dhewe-dhewe. Jroning Bratayuda ki engko bakal dititik sapa sing tumindak ala wahyuning bakal sirna, sapa sing becik mesti bakal katon. Jroning Bratayuda iki mengko bakal mbabar jagat anyar, ing kebak katentreman, ing kebak karukunan, ing kebak kamanunggalan. Yen Bratayuda iki mengko ora dadi, tegese kowe pendhita sing bakal numangkarake angkara murka Budi Candala ning jagat raya iki. Wah, perkutara rasa omong, rasa omong. Ayo Wangsulan. Sinuwun. Piye? Ngene wae. Sajake alot yen to aku rembugan karo sampeyan babakan Bratayuda. Perkara sampeyan arep nayogyani monggo, ora ya ora apa-apa. Sing wigati Bratayuda kuwi Kurawane wis padha saguh, Pandhawane wis padha saguh padha bakal rukun. Lah, kanthi rukun iki mengko bakal iso mbirat marang kodrating jagat kang aran Bratayuda Jaya Binangun. Ya mung sampeyan tak aturi priksa. Nggonku bakal murungake Bratayuda kuwi gampang nanging syarate sing angel. Lho, syarate apa kok angel? Merga syarate aku kudu goleki wong ingkang tansah benthik-benthike antaraning Pandhawa lan Kurawa. Wondene bareng tak taliti jagat iki eneng loro menungso sing tansah benthik-benthike supaya Kurawa lan Pandhawa kuwi ora padha rukun. Siji, ya kuwi wong Gombak Kuncung sing jeneng Semar Badranaya. Angka loro, wong ireng cemani Nalindring Darawati ingkang jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna. Yen wong loro kuwi tak rangket, mestine Bratayuda bakal wurung merga ora ana sing bakal ngicuk-icuk memungsuhaning Pandhawa lan Kurawa. Sinuwun Mandura.
Semangat blableng kuwi panus maning jajalanan. Wah, sajake urung tepung menungso iki. Sajake urung weruh kowe. Kowe wani ngucap yen to kowe bakal gawe srana urunging Bratayuda kanthi bondo Nalendra Ndarawati. He, Dewa Wisa. Ana apa sinuwun sajake kok sampeyan duka pancen tak ajangi. Aku nesu karo kowe. Lire dasarmu apa kok sampeyan nesu karo aku? Kowe ngucap yen to bakal bondo Nalendra ireng cemani ya kuwi Ratu Ndarawati. Lek nomripatmu gatena gobokmu yen to Ratu Ndarawati kuwi adiku lanang. Lek nomripatmu gatena gobokmu yen to Ratu Ndarawati kuwi adimu lanang kowe pendhita ora tau ndelok wayang kowe tak kandhani. Wah, lah dalah wong semene iki padha ngerti yen to Ratu Ndarawati kuwi adine Baladewa. Lah kok kowe ngrasani marang Ratu Ndarawati bakal ngeraket Ratu Ndarawati. Mbok anggap Yai Prabu Kresna kuwi dadi tuk sumbering perkara memungsaning Pandhawa lan Kurawa. Ngilu gitokmu kowe barat. Yai Prabu Ndarawati kuwi mung dadi pengayomaning para Pandhawa, dadi pujangganing para Pandhawa. Yai Prabu Ndarawati mung tansah nuntun marang lakuning para Pandhawa supaya tumindak sing apik, tumindak sing becik. Ngibarate kaya wong ngangon sapi, yen sapine arep kecemplung jurang. Yai Prabu Ndarawati ingkang wajib ngiring sapi mau aja nganti kecemplung jurang. Lah kok dadi kowe malah ngluputke Yai Prabu Ndarawati dadi tuk sumbering perkara memungsaning Pandhawa lan Kurawa. Aku tak takon karo kowe, dasarmu apa? Aku tak takon karo kowe, dasarmu apa? Yeng kok dadi kaya ngene kanane. Kok ya ora tak kandhani ta ya. Nek Ratu Ndarawati iki kadange anom Nalendra Mandura Prabu Baladewa. Paman, wonten dawuh. Gendel. Inggih, inggih. Sampeyan rasa kemecap. Niki perkara kula karo perkara pendhita anyar sing sajake gembelo diase kan iki. Ora lega rasane nganti ku yen durung nguman-uman dhateng Nalendra ingkang utawi Brahmana ing sajaipun klentu anggenipun ngucap menika kula wae. Oh, ngono ta sinuwun. Ngono piye? Dadi Ratu Ndarawati iki pancen kadangmu taruna. Yen ngono ketok lorekmu, ketok gedhoamu. Mula sinuwun Mandura kuwi tak jak supaya murungake Bratayuda manunggal ana ing negara Ngastina. Sampeyan gawe karti sampeka. Sampeyan gawe pawadan, gawe dasar sing maneka warna ngendikake ento Bratayuda kuwi kodrating jagat, kuwi gaweaning dewa ingkang titah ora bakal bisa miradati. Yen ngono cetha lamun sejatine sampeyan kuwi wis pidak jempol ngethek seranggon nebu sakuyun karo Nalendra Ndarawati. Sampeyan ketok banget lorekmu sinuwun Mandura. Ketok saben dina sampeyan dedheku wonten negara Ngastina nanging sejatine kowe kuwi ngemuli para Pandhawa. Ngastina kene bebasane glugu ketlusuban ruyung. Jebul ngurip-urip tumpringas ngicuk-icuk tunggak kemadoh ingkang gedene tan wurunga bakal ngegateli kalawan ingkang nandur dhewe. Yen pancen kaya mengkono aku ora bakal wedi kalawan sinuwun Prabu Baladewa. Malah yen perlu kono kowe kandha karo Ratu Ndarawati kon tata-tata yen sedina meneh bakal tak rang bondo tangane tak krincung sikile kaleboke ning pakunjaran yen perlu bakal tak sirnakake. Wah bangsat elek menungso ora tatanan. Wah kranjingan saya drangap-drangap puncak-puncak wetah kaya badhe sampun apa tegalan ndrewili kaya grojokan. Kowe kok arep mungsuh karo Yai Prabu Ndarawati iki berarti kaya gedene timun mungsuh duren. Senajan kowe durung tau temu karo Ratu Ndarawati, nek kira-kira iso ngalahke Ratu Ndarawati aku meguru nyembah karo kowe sedina ping 20 tak kandhani. Ning kok sok baline, perkara itu ora tak ndem ning kene. Ngerti yo? Aku tak perlu marang negara Ndarawati kabeh sing tak ucapake tak andhake karo adiku lanang Yai Prabu Ndarawati, Pak. Sinuwun Ngastina, kowe ora usah goreh rongeh penggalihmu lho, Nggir. Ora usah wedi. Nata Mandura duka kaya mengkono tumrap aku dadi pancatan nggonku bakal miwiti marang gegayuhanku iki. Kula semanggaken Bapak Menemban. Werkudara. Nggih. Janaka kula wonten maring adawu. Ora usah goreh rongeh. Pikirmu tetepno pangestimu. Kowe seneng to, Nggir, tak tari kowe seneng to yen to Pandhawa lan Kurawa manunggal ning Ngastina. Wah, pancen kuwi pengajabku. Aja nganti ana rasa memungsuhan antaraning Pandhawa lan Kurawa. Syukur-syukur Janaka piye? Mboten marep-arep pisang namung menapa pengendikanipun Kakang Mas Jodipati menika kula sanget sarujuk Bapak Menemban. Syukur-syukur. Begawan Durna, wonten dawuh?
Baladewa wis lunga. Kowe mau sajake kok sak rembug karo Baladewa. Kok kowe ora lunga? Oh, kula wonten mriki kemawon. Kok ora melu lunga? Sateng pundi? Nyatanipun kula papanipun wonten mapan mriki kok. Kayane lho Kakang. Kayane ngapa? Kayane sampean mau ketoke kok ya ora seneng nek Begawan Dewa Wisa lenggah teng mriki. Sampeyan ngomong apa tadi, Pak? Kula niku seneng. Werkudara kali Janaka Daswita karo Begawan Dewa Wisa niku kula seneng. Kula menika malah ngajajaki karo Werkudara. Werkudara saben ana pendhita suwitanana. Saben ana brahmana suwitanana. Wong kok omongane molak-malik. Dolak-walik ora penak kok dibolak-balik. Nggih. Nek ngonten sampean tetep manunggal kalian Kurawa. Oh, manunggal. Manunggal kula nyengkuyung kalih Penemban Dewa Wisa. Ngenteng-entengi pedamelan kula dene sampun wonten guru ingkang badhe memulang muruk dhateng pun Kurawa menapa dene Pandhawa. Nggih syukur. Ketoke kok kaya mau kula rumangsa meri yen to mriki niki enten pujangga anyar. Mboten meri sampun. Dipun cepet semanten kemawon ya. Bapak Penemban, ana dawuh apa? Samenika kados pundi? Salajengipun kula nengga dawuh paduka Bapak Penemban. Aku rak wis kandha to. Tuk sumbering perkara memungsuhaning Pandhawa lan Kurawa kuwi mengeneng Ratu Ndarawati karo Semar. Lah saiki ngene. Kanggo mbuktekake lahir batine adi-adi mulih padha swita neng kene yen to lahir batin kepengin rukun karo Kurawa. Patine Ratu Ndarawati karo patine Semar pasrahke karo Werkudara apa dene Janaka. Kuwi miturut aku bab sing mathuk. Werkudara. Nggih. Budhal ning Ndarawati. Yo. Aku njaluk bandane Ratu Ndarawati Werkudara. Wah, piye? Janaka aku ora iso wangsulan. Semanten ugi kula ugi mboten saged paring dawuh. Durna, kula wonten paring dawuh. Kowe ndak dawuhi ngetutno lakune Werkudara karo Janaka tekan Ndarawati. Aduh. Menapa kedah kula Penemban? Iya, kudu kowe. Aduh. Nggih, senika ngestakaken dawuh. Werkudara. Nggih. Ayo ning Ndarawati ngrangket anak Prabu Sri Bathara Kresna. Wah, aku ora mentala lan aku ora tekan nindakake gawean kuwi. Mbok liyane aku wae. Werkudara? Nggih. Iki sing dawuh Penemban Dewa Wisa lho. Kowe aja nganti wangkal karo dawuh Penemban Dewa Wisa. Kudu manut karo dawuh Penemban Dewa Wisa. Manut ta? Wah, Kresna kakangku kuwi pepundhenku. Wiwit dina iki aja tak anggap pepundhen. Kresna kakangmu kae tak anggap yen to kuwi mungsuh. Kuwi sing bakal bentek-bentekke Pandhawa karo Kurawa. Wah, aku ora iso. Janaka wae, kula iki mboten saged. Kowe iki do kepiye to? Kowe seneng nek to Kurawa karo Pandhawa do perang Bratayuda. Kowe bungah yen to akeh para korban sing padha ora ngerti kenthangipun lakon padha blasah kaya babatan pacing. Kowe bungah keluargamu padha tekaning pati. Kowe seneng sanak sentaramu padha tekaning pati. Ngono apa piye? Ora. Nek ora menyang. Ayo Kresna dirangket. Wah. Piye iki Jlamprong? Kula iki mboten saged matur. Kowe ora do piye-piye kok kaya rewel. Aja kaya ngono. Sing tetek tanggo-tanggon. Mateni wong siji ning kowe rukun karo Kurawa. Lho pikiran, ning nek kowe ora gelem mateni wong siji, tetep Bratayuda bakal dadi sanak sedulurmu engko bakal ana sing tekaning pati, ana ing Bratayuda Jaya Pinangun. Milih endi? Milih endi, Werkudara? Yo. Aku urung iso matur. Kudu iso. Kudu tak aturake milih siji. Ngiklaske nyawa siji, kowe nyelametke nyawa pirang-pirang, ning kowe nyelametke nyawa siji, kowe ngiklaske nyawa pirang-pirang. Petungan. Ya wis. Wah, mengko sing ngomong kudu aku. Mengko sing kudu paring pangandikan Durna. Piye to kuwi? Kok malah diwolak-walik iki? Aku ki meng ngetutke, kowe iki sing ngrangket Kresna, ora kok aku sing ngomong. Ora bakal tekan yen to matur karo Kresna kakangku. Aku gelem angkat yen to Durna sing paring pangandikan karo Kresna kakangku. Mengko sing temandang aku. Loh, nek aku sing ngomong tegese sing ngrangket Kresna kuwi aku. Wah, gelem ngono ora gelem ya wis. Serasa mangkat nek ndi. Durna, kula wonten maring dawuh. Apa sing dikandhake Werkudara mbok ya mbok lakoni. Kula sing kematur. Iya. Wis ta Kakang mengkari ngendika Kresna kowe tak rangket.
Ngontene rampung kok dadak tekan kono-kono. Wah, sampeyan ora ngerti kok debate. Kresna niku mesti jajar sencaki. Ora. Nek nganti kula matur Kresna kowe tak rangket. Kresnane rong paring dawuh sencaki bres. Modar kula. Pun mboten sawedi wong enten Werkudara kok. Werkudara harus nyaki kalah cepet. Werkudara niku gedhe, alun-alun glondeng. Sencaki wis wis menjoto lagi bisa Werkudara. Jawatir. Mengko yen bungkik bakal miloro kowe aku sing tanggung jawab. Tenang. Yo. Mengke kula ingkang badhe tanggal jawab Bapak Penemban. Temenan. Inggih. Nek nganti ngapusi titenono lho, kowe tak ajar dhewe iki. Ora ngapusi. Wis, nek tenan aku sing ngomong. Kresna, kowe tak cekel, kowe tak rangket. Engko nek sencaki wis melintir brengos terus tok junjung wae tok buang ning jaba. Yo. Nuwun kula nyuwun pamit. Menawa Durna bidal samenika kemawon mangke mindak kedalon. Nggih. Nyuwun pamit madal Pasilan Werkudara Janaka mangkal ayo. Yo, ngestoke dawuh. Duryudana kakangku aku nyuwun pamit. Koko Prabu kula nyuwun pamit. Penemban Dewa Wisa kula nyuwun pamit. Iya Durna sing ati-ati tak arep-arep praptamu ning Ngastina nggawa bandaning Kresna. Oh nggih, ngestaken dawuh. Bapak Penemban Dewa Wisa aku njaluk pamit. Iya Werkudara sing ati-ati. Bapak Penemban kula nyuwun pamit. Surtiti ati-ati duga-duga digawa muga-muga kasembatan penjangkamu ya nggih. Anakku sakloron Werkudara Janaka. Ger wonten dawuh Penemban. Dina samengko wis bakal ana trontong-trontong pepadang gegayuhamu. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Iya mekaten monggo kula kanthi manjing salebeting kedaton. Kembul Bujana Ndrawina, Bapak Penemban. Iya, kuwi luwih prayoga. Pati Sengkuni kula wonten dawuh Penemban. Budhana sangganing para Sata Kurawa memanuki lakuning Werkudara padene Janaka. Yen pancen prapta negara Ndarawati tegese bocah loro mau mestu padha marang dawuhku. Inggih. Ning yen to mandheg dalan ora mentala mateni Kresna utawa Banda kelawan Ratu Ndarawati. Ora usah dadak walangati kroyoken sak Kurawamu. Aku ora kepengin weruh uripe Werkudara padene Janaka. Ngestaken dawuh paduka Penemban. Nyuwun pamit madal Pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Paman wonten dawuh. Babar pisan budhana kang padha sing ingsun kundur kedaton. Kawula ngestaken dawuh. Parmadal Pasilan sing ati-ati sampun kados lari alit paman ploso jenar. Purna gatining paranggilan. Sanadya kundur kedaton celuk saking dampar ketara kinapit gambaran gading kadhenaken sanggaring Poromban Cedi. Manggung ketanggung Jaka Paloro-loro. Ingin sami ngambil upataraning Keprabon kawis tinggal saking Mandrawa. Tindak Nyosri Naranata lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah sesanti kamulyane. Kentos walu gembol monyor-monyor duk ning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Werkudara. Durna bapakku piye? Janaka kula wonten maring dawuh Bapak Penemban. Bareng saya adoh lakune awake dhewe saka negara Ngastina lah kok katon cawus guwayamu. Tak sawang-sawang katon rengu pasuryanmu ya ngger ora usah dadak wedi, kowe aja nganti kuwatir. Maraca dawa nam-namen jroning atimu. Petung-petungan nganggo nalar sing ganep digelar digulung. Kowe kudu negake marang kadangmu tuwa ya kuwi anak Prabu Ndarawati. Yen anak Prabu Ndarawati kelakon dibondo, diaturake marang begawan Dewa Wisa. Oh, kowe bakal rukun marang para Sata Kurawa. Mataun-taun nggonmu mbok jangka, mataun-taun nggonmu gayuh marang rukuning kulawarga ya kuwi sawarga Prabu Pandhu lawan Sang Adipati Dastarata. Persasat kaya wis ora bakal bisa kelakon nanging dina iki wis tinarbuka lawanging karukunan antaraning Pandhawa lan Kurawa. Wah, iya. Wis madhep mantep tekadku nggonku bakal boyong Kresna kakangku. Semanten ugi kula Bapak Penemban kula ki sampun madhep mantep. Upamane mengko anak Prabu Ndarawati swala ora gelem tok boyong, aku ingkang bakal ngruda pariweksa. Upamane ana sing betengi anak Prabu Ndarawati kaya ta Setyaki, Udawa lan sak piturute kabeh Nayaka Ndarawati padha betengi marang kowe. Mesti bakal tak singkirake. Wah, muga-muga sarana nggonku mentala karo dulur-dulurku Ndarawati dadi pancatan
mulyaning para Pandhawa nggone manunggal karo Sata Kurawa. Syukur, ora sandadak walang ati. Ora sandadak sangga runggi. Ayo, mlebu laladan negara Ndarawati aku matur marang Sang Anak Prabu Ndarawati. Yo Durna bapak kaya tak dherekake. Monggo bapa menemban kula dherekaken. Sukmana Madina wing ana sasmintaning ingsun jagat wasisaning Upanara. Nuwun sewu Kaka Prabu. Adamel kaget sotaning manahipun ingkang raying Ndarawati paduka rawuh wonten ing Projeng Dwaraka. Kaka Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya Kresna tak tampa. Adiku diadiku Yai Ratu Dwaraka ndak tampa sira si Adi atur pangabekti kalawan Kakang ora liwat Pudi astawanipun Kakang Tambanana. Kula pun dinggo jimat paripe dayanana ingkang santosan. Kaka Prabu, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kaka Prabu. Setyaki ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tambanana. Kula pun dinggo jimat paripe dayanana ingkang santosan. Sinuwun kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya, Kakang Pate Udawa ndak tampa tiba padha-padha. Dipun prayogakaken anggenipun lenggah sinuwun. Kakang Pate Udawa kaya sura-sura kepenak praptaning Baladewa ana ing Praja Ndarawati. Kaka Prabu, nggih. Sumengko pengawak Bojran Damar Sasi Gita Anawung wigatos. Menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun dawuh wonten menapa Kaka Prabu? Kresna wonten paring dawuh. Praptanipun Kakang iki sayekti ora saka negara Mandura. Nanging pun Kakang keplayu saka negara Ngastina. Lho. Kepelajar saking negaring Ngastina ya. Sababipun menapa? Jernyatanipun Maduka menika dados pengayomanipun para Sata Kurawa teka Maduka paring dawuh kepelajar saking negaring Ngastina. Kresna kowe tak kandhani ya Yai. Waktu dina iki tak jaluk Yai Prabu Ndarawati tata samapta ing gati sawigaing diri. Menapa sababipun Maduka paring dawuh mekaten Kresna? Ngastina ngurung jagung wiring kuning. Ngastina ngurung jagung wiring kuning. Mongko ingkang pengawak pandhita arane Dewa Wisa. Nalika semana pun Kakang tinimbalan dening Yai Prabu Duryudana supaya sowan ana ing negara Ngastina, batinku nalika aku prapta ning Datulaya. Adi Mulanang Werkudara Janaka wis mapan ana negara Ngastina. Tak kira yen to ana rembug ing wigati lah kok jebul Werkudara karo Janaka suwita karo pandhita anyar katon sing jeneng Dewa Wisa. Kaka Prabu, menawi namung perkawis Werkudara kaliyan Janaka suwita lan Brahmana menika kula kinten menika bab ingkang limrah. Jernyatanipun Werkudara lan Janaka menika satriya ingkang tansah kepingin necep ngelmunipun satunggiling Brahmana wonten pundi papan. Sauger wonten Brahmana ingkang kondhang kaloka Werkudara Janaka mboten badhe kantun tansah ngudi ngelmu dhateng Brahmana menika kala wau. Ya, bener. Ning iki ora bab perkara Werkudara karo suwita marang pendhita mau. Saka pangrasaku Werkudara lan Janaka iki mau dikrenah utawa diblithuk dening para Sata Kurawa. Liripun Paduka paring dawuh mekaten dasaripun menapa? Nalika aku sak pejagung karo Dewa Wisa, dheweke tak takoni apa to sababe suwita marang negara Ngastina. Dewa Wisa nalika semana paring pangandikan sarta tutur kalawan pun Kakang yen to dheweke mapan negara Ngastina kuwi sabab kebrebeken marang ngumandhanging pawarta kang aran Bratayuda Jaya Binangun. Ya kuwi peranging Pandhawa lan Kurawa. Mula Dewa Wisa katone pancen bener becik kang dadi tumindake bakal murungake Bratayuda Jaya Binangun.
Monggo saka pitunganing pun Kakang, jangkaning dewa ora bakal bisa diwiradati. Nadyan titah kaya ngopo, kekuatane ora bakal bisa wiradati marang jangkaning dewa mau. Inggih, leres pangandika Paduka. Lah kok Dewa Wisa arep murungake Bratayuda Jaya Pinangun. Dewa Wisa arep murungake Bratayuda Jaya Pinangun sarana ngrukunke Pandhawa luwih-luwih. Bareng dheweke tak takoni, dasarmu apa arep ngurungake Bratayuda Jaya Pinangun? Akeh-akeh ngene matur kelawan pun Kakang. Tundhone pepuntone nalika dheweke ngendikake Bratayuda iki bisa digagalake. Bratayuda iki bisa dibirat lamun ana menungsa loro ning jagat iki kudu sirna margalayu. Merga menungsa mau ingkang benthik-benthike Pandhawa lan Kurawa. Wondene ature Dewa Wisa lawan pun kadangmu ing Mandura. Wong loro sing bakal dibondo sarta dipateni mau lha kejaba mung adiku lanang Durawati ing angka loro Semar Badranaya. Kresna, iki udu bab sing entheng nanging iki perkara sing abot. Nitik marang wujudaning Dewa Wisa, tak kira kae pandhita ingkang pilih tanding boboting yuda. Mula yen to nganti ana apa-apa, si Adi kudu tata-tata sawiga ing gati sangapta ing diri. Aja nganti si Adi bisa diblethuk dening para Sata Kurawa, gedene si Adi iso diboyong marang negara Ngastina. Koko Prabu. Nggih. Menawi tetela Dewa Wisa menika utusanipun adil, tegesipun utusanipun ingkang damel jagab. Sumados sak mangke dados sarana sampurnaning gesang kula. Kula namung boten badhe selajer tiyang gesang wonten ing alam padang menika, namung dagang tuna andum bathi yen bathi-bathine sapa sing didum, yen tuna sing dibakul apa tiyang gesang menika tanpa pawitan menapa-menapa. Menawi sak mangke dipun pundhut dhateng panguwasaning Gusti srana medal margi menapa kemawon, kula namung pasrah. Aja ngono, Kresna. Aja ngono. Nitik blegere Dewa Wisa iki dudu utusaning adil ingkang bakal paring dalan kasampurnaning Jati. Mula wektu dina iki aku percaya ora suwe meneh kongkorane Dewa Wisa mesti prapta ning negara Durawati, bakal mboyong sira Yayi Prabu Kresna marang negara Ngastina, Kresna. Tansah marang sukma sinukmaya pinahya ing asepi sumimpen telenging kalbu warana tarlen saking liyep layaping aluyup. Dereng paripurna sami mbal wacana kasaru rawuhipun Begawan Durna tuwin praptanipun Raden Harya Werkudara iwah Raden Janaka kagiat kadru kasanata Ndrawati wau. Boten mangling menika kados Bapa Durna ingkang rawuh wonten ing Darawati Bapa Penemban. Kula ngaturaken karaharjan rawuhipun Bapa Durna. Ah, kandhap blekuduk suwaru gimbal Sumarante hawela. Tansah pinangan ing kawidaten ing sambi kula sowan kula ngger. Kemarang kula ngaturaken salam taklimipun ingkang Bapa ing Sukalima. Inggih, Penemban kula tampi. Werkudara slamet to, Di? Ya, slamet. Arjuna slamet. Iya, inggih Koko Prabu. Tansah pinaring kawidaten ing sambi kala bekti kula kunjuk. Iya tak tampa pangestuku tampan ana ya Dimas. Inggih kula pundingga jimat. Bawa Durna Wilujeng. Oh inggih mbok ampun kados ngaten to, Ngger. Wong sing jeneng Daya kok ling mbageke nganggo getak ki ra ya ora jeneng ora sopan santun to. Sampeyan Wilujeng napa mboten? Wilujeng, nek Wilujeng ki syukur. Oh inggih. Wis deg-degan aku urung. Werkudara slamet. Yo slamet. Syukur. Janaka slamet. Koko Prabu Wilujeng syukur. Koko Prabu nika sengel lho ya men. Iki tekan kene iki ra urung ngarep boyong karo sira Yayi Prabu Ndrawati. Sing ati-ati. Kakang Mas kula ngaturaken bekti, senjaki tak tampa. Kakang Mas Janaka kula ngaturaken bekti. Iya senjaki tak tampa. Senjaki. Aku kok ora tak bageke senjaki. Bapa Durna Wilujeng. Oh iya selamat syukur lah ngono lho. Kowe karo aku ki ora usah dadak memungsuhan, ora usah dadak padha
regejegan. Aku ki pendhita kowe satriya. Satriya karo pendhita ki manunggal dadi siji bisa mujudake ayem-ayem tentrem. Nggih. Ngono ya Senyaki, sesuk menawi sasa dadak memungsuhan karo aku. Mboten, Bapak Durna mboten. Kula ngabekti kalian panjenengan. Syukur. Ayem aku. Bapak Penemban wonten dawuh, Ger. Wonten menapa Bapak Penemban rawuh wonten negari Ndrawati? Menika ngaten nggih, Ger. Sawan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika ngetutaken anak-anak kula Werkudara kalian Janaka. Ing anak kula Werkudara kalian Janaka menika nampa dawuh pangendikanipun Bapak gurunipun inggih menika pun Begawan Dewa Wisa. Lho nuwun sewu, gurunipun Werkudara lan Janaka menika rak panjenengan rumiyin. Samenika sampun lulus. Sampun paripurna Werkudara anggenipun meguru kalian kula, tumuli samangke mlebet wonten ing pamulangan malih menika gurunipun Begawan Dewa Wisa. Oh, ngaten nggih. Kersanipun adi kula kekalih menika menapa? Menika ngaten, Ger. Werkudara kaliyan Janaka menika lak rampun suwita Begawan Dewa Wisa. Kacariyos Begawan Dewa Wisa menika kepengin murungaken Bratayuda Jaya Binangun. Perangipun Pandhawa lan Kurawa. Nuwun sewu, menika rak gegayoan ingkang sae to, Ger. Gegayoan ingkang luhur. Beda menapa to perang menika dipun jangka? Jernyatanipun namung badhe pejah. Namung sami nandhang tatu tuwin sami pejah sia wonten ing mabrahing peperangan. Inggih, menika sae Penemban. Menawi sae Begawan Dewa Wisa menika semanten utusan kan Werkudara kaliyan Janaka menika ngaten. Syaratipun purung ing Bratayuda menika wonten kalih. Inggih menika setunggal pinuju kekalih. Kalih tumuju wonten ing angka setunggal. Ing antawis setunggal kalih menika dipun gabung dados 3. Sing ati-ati kok Prabu Kendel. Ya aku kuwatir nek kanthi Siadi iki kok ora prayitna kok dibrithok karo Begawan Durna. Kayane omong ki nggunakake Jaya Kawijayan, nggunakake panggendam, aja nganti lali. Inggih Koko Prabu. Setunggal syaratipun menapa? Setunggal syaratipun inggih menika Pandhawa lan Kurawa kedah rukun. Lajeng angka kalih Kurawa lan Pandhawa kedah rukun. Lho kok mung dipun wolak-walik kemawon mboten pikantuk kok nggih. Menapa malih kok mboten dipun wolak-walik? Werkudara. Piye? Piye iki aku kok dadi ra iso omong nang kene. Wah, kowe kudu mentolo, kudu tegel. Ora Werkudara jane eneng apa to? Coba Siadi matur karo pun Kakang, syarate apa urunging Bratayuda kuwi syarate apa? Wah, syarate eneng loro. Siji, Bapak Durna sing arep ngendika. Loro, Bapak Durna sing arep ngendika. Wah, trondolo iki. Malah dikeke wong tuwa. Bocah kok ora gelem omongan dhewe. Janaka kowe matur Janaka syarate loro matur marang Kakangmu Ndrawati. Koko Prabu. Wale-wale menapa? Syarat kalih perkawis menika estunipun setunggal. Inggih menika boten sanes kejawi anu apa? Inggih menapa menika mbok menawi umpaminipun kadosta. Iki amang apa kowe? Wah, Durna. Ngapa? Aku wis omong yen aku ora bakal tekan matur karo Kresna kakangku. Ayo to, Werkudara sing tekan. Kowe iki satriya lho, kowe matur karo kakangne kok ora tekan ki apa? Ayo, gek domong. Syarate loro ya. Oh nggih, kula badhe matur. Bawa Durna ngendika. Nggih. Ora ngendika tak peksa. Nggih. Wis omong. Aduh, Werkudara, aku teratapan Werkudara. Kok dadi kaya ngene kanane. Wah, ge omong. Menika ngaten, Ger. Syaratipun setunggal. Inggih menika kedah Bondo Ratu Cinema. Ingkang ireng Cinema. Bapak Durna. Apa Janaka? Cemani. Iki pancen tak plesetke mergo aku deg-degan tak kandhani. Pancen tak plesetke. Iku menika Narendra ireng Cemani nggih mboten saged kejawi menapa paduka anak Prabu Ndrawati. Ingkang angka kalih kedah Sarat Srana inggih menika suwun Semar Bathara kedah dipun bonto wonten negari Ngastina. Mangke rumiyin. Narendra ireng Cemani menika kula mbok menawi. Kula namung ngaturaken Narendra ireng Cemani menika nuwun sewu menawi panjenengan kraos inggih. Syukur, Ger, syukur. Nah ngaten panjenengan tresna kaliyan para Pandhawa. Tentu kemawon panjenengan menika remen menawi nyumurupi Pandhawa lan Kurawa menika manunggal dados tunggal. Bapak Durna, wonten dawuh. Nuwun sewu. Kula badhe nyumriksa Bratayuda menika sinten ingkang kagungan damel. Lho, sinten? Undangan dereng wonten kok nggih. Ingkang kagungan damel menika jagat. Tegesipun sing duwe gawe menika dewa.
Nuwun sewu kok wonten titah ingkang mantun badhe murungaken Bratayuda menika kula nuwun sewu lajeng titah menika janjane rupane kaya ngapa to kula tak kepengin weruh. Wujude kaya ngapa Dewa Wisa menika lho. Lah kok ngedape-dapi temen. Ing atase pendhita durung karuan kula niku dereng tau ngerti jenenge Dewa Wisa. Lah upama kula niku wis mireng ana pendhita ampuh jenenge Dewa Wisa. Kula menika mboten kok pitados sakotahipun ning setengah pitados amargi sampun ngertos kondhangipun. Lah wong kondhangipun kula menika dereng ngertos kok kepengin murungake Bratayuda menika nuwun sewu lho. Wujude kaya ngapa? Oh, panjenengan menika sampun kados pengaten, Nger. Panjenengan kados ngaten. Menika kula namung ngestaken dawuhipun Begawan Dewa Wisa. Panjenengan kedah purun kula boyong wonten negari Ngastina. Menawi panjenengan boten purun kula boyong wonten negari Ngastina, ingkang badhe ngruda paripeksa dhateng panjenengan, anak kula pun Werkudara kaliyan Janaka inggih muridipun Dewa Wisa. Oh, ngaten to. Inggih. Werkudara. Oh. Kowe arep meksa karo aku to? Ya ngono wae piye? Wah, yen pancen Kresna kakangku ora kersa tak boyong. Aku sing bakal meksa. Yen pancen kowe miso meksa pun Kakang, ayo maragake peksanen. Ayo, aku peksanen. Bandanen tanganku kerincungen sikile Natandrawati. Apa kira-kira adik kula nang Jodipati iso mbondo Natandrawati? Ayo coba piye? Dicoba piye? Yen pancen kowe kurang sekti rumangsamu kurang digdaya wong loro sekalian. Werkudara karo Janaka ngrubuta Natandrawati kira-kira iso menang ora karo aku. Yen wong loro kurang, wong telu babar pisan. Anggeripun kula mboten tumpun-tumpun lho, Nger. Kula menika namung MC. Ingkang tumandang menika Werkudara kaliyan Janaka. Wah, aja ngono Durna bapakku. Iki gaweane wong telu kudu ditandani Werkudara. Apa? Kowe iki janjane ngerti ora to? Kowe kuwi rumangsaku wong sing wis dunung ning kaya wong kang kurang dunung. Lire piye? Wong sing wis ketemu karo Gustine iki mung siji, ya kuwi Werkudara. Kowe wis entuk sastra cetha paripurning wangsit. Sastra Jendra Pangruwating Biyu. Wujuding tirta pawitra maning suci. Sapa sing entuk wujuding tirta pawitra maning suci kuwi bening lair lan batine. Apa to tegese bening lair lan batine? Kuwi ngerti marang lelakon agal lan alus. Ngerti lelakon lair lan batin. Lah kok jebul dina iki kowe kuthung nalarmu, lamur paningalmu. Kowe ora iso nyawang karo Dewa Wisa kuwi sapa? Kok kowe deku-deku nang ngarepe Dewa Wisa kuwi sing tok goleki apa? Coba. Upama diukur, aku iso ngukur. Ngelmune Dewa Wisa kuwi ora ana sak kukumu ireng tak kandhani. Lah kok dadi kowe ketayanan crita karo Dewa Wisa kuwi sing tok gayuh ngelmu apa? Sing tok goleki ngelmu apa? Janaka, kula wonten paring adab. Kowe bola-bali dadi pendhita to? Kowe bola-bali dadi pendhita. Kowe tau tate dadi pendhita Begawan Ciptaning ing Arga Kelasa. Dewa wae padha lirip karo kowe. Dewa wae padha nyembah karo kowe. Lah kok kowe sita karo pendhita sing durung karuan jluntrunge, durung karuan ngelmune iki sing tok goleki apa? Terus kowe percaya karo pendhita sing mbing kanane mau bakal murungake Bratayuda Jaya Binangun kanthi syarat srana patine kadang mutu ing Ndarawati kuwi coba. Aku tak takon karo kowe, kowe iki satriya-satriya do nalar apa ora Werkudara Janaka? Kresna, kosek. Kowe aja ngunek-unek karo Werkudara karo Janaka. Tak jabel basaku. Aku ngerti nek pancen kowe iki ratu pinter, kowe iki ratu sing digdaya. Ning aja mengaruhi karo Werkudara karo Janaka. Iki wis padha sayuk rukun tembayatan karo para Sata Kurawa. Wis padha manunggal dadi siji, kepengin wurung Bratayuda Jaya Binangun. Lah kok semune kowe ora cocok yen to Pandhawa lan Kurawa padha rukun. Ning ngono kena tak mestheke. Sing dadi tok sumbering perkara ning jagat antaraning Kurawa lan Pandhawa iki ming Natandrawati. Bener ngendikaning Begawan Dewa Wisa, yen Natandrawati iki sing dadi tok sumbering dumadining Bratayuda Jaya Binangun. Ah, lole. Kentos walu gimbal manyan-manyan dunan cungkul mana jajah mana jamaah beberan sapi turute. Cecok kowe menungsa sing dadi tok sumbering angkara murka ning jagat iki. Oh, kowe ngono, sirna Natandrawati, katon jagat iki ayem tentrem nering sapa. Putar kowe. Bagus. Ngono kuwi sing tak anggap satriya tenanan. Ora usah dadak ngenteni apa-apa. Bres. Ben jengkelang kuwandane modern. Kula mboten mentala Koko Prabu dipun
Manoman kados mekaten bener kowe iki senopati. Sapa sing arep nylangkak marang Yai Prabu Kresna? Kudu singkirke. Iki. Setyaki. Setyaki. Dipanggil. Sing ngakon sapa? Sing ngakon kowe Njotos Durna sapa? Mboten wonten. Lho, dasarmu apa? Sengit. Dasare sengit kok Njotos. Kula mboten mentala panjenengan dipun unek-unekake kalih Begawan Durna, dipun oman-oman. Idune muncrat-muncrat. Aku ngerti dhewe. Untune pasangan arep copot barang. Kau Prabu. Nggih. Kendel rumiyin menika perkawis kula kaliyan Setyaki. Kendel. Lho, aku ora entuk omong ki jero piye bisu apa piye? Ning menika perkawis kula kaliyan Setyaki. Setyaki wis kurang ajar. Lho, kurang ajare Setyaki mapan ngoten iki. Setyaki nglangkungi panguwasipun Ratu Ndarawati. Kok diarani nglangkungi pangurasaning Ratu Ndarawati nggo napa? Sameneika ngaten mawon. Panjenengan kendel mboten? Nek mboten kendel kondur ning Mandura. Ayo kondur. Ayo kondur bebarengan. Kok nyanyian TK barang isih hafal. Sing ngakon sapa kowe Njotos karo Durna? Mboten wonten. Nek ngono panguwasaning Ratu Ndarawati iki kalah karo Setyaki. Mboten. Lah kok kowe ora tak dawuhi kok Njotos Durna? Kula sampun matur sengit. Sengit ki ora kena dadi dasar. Mboten ngene iki kajengipun. Pokoke Durna ketok Jotos. Nah, sip ngono kuwi wis ora apa-apa. Ketok bres. Lah iki. Koko Prabu kendel. Oh. Nek mboten kendel kula mboten badhe tumut-tumut perkawis menika. Mengke kula tinggal loncat. Lho, nendi aja. Aja lunga iki piye? Aku ora ngeparengake kowe Njotos Durna, mengko ndak kriwikan dadi grojogan. Iki. Ora kena. Iki ngestaken dawuh. Lah kejaba nek aku ki wis dawuh. Upama aku wis dawuh, Setyaki Durna iki kok malang kadak Jatasana kuwi sak karepmu aku urung dawuh kok kejaba nek aku wis dawuh. Setyaki Durna iki kok kurang ajar Jatasana. Sedika ngestaken dawuh. Apa kamane? Syukur. Ketrucut omonganmu. Lah edan ki. Aku ki ngomong upama aku dawuh, kowe Jatasana entuk. Lah kowe upama kok mangkat ngono kuwi wong jenenge wong cacek. Setyaki iki wong cacek satria sing tanggap ing Sasmita. Wis ben ora apa-apa. Jotosi terus lagi. Koko Prabu, Ngopo? menika wonten negari pundi? Ndarawati. Sing dadi ratu sapa? Situ. Panguwasipun wonten astanipun ingkang rayi. Panjenengan mboten kenging tumut-tumut. Lho ora entuk melu-melu piye? Aku gedhe karo Begawan Durna karo Werkudara karo Janaka le padha lali karo Purwadasina arep bonto karo Yai Prabu. Ning menika perkawis kula sing arep dibondo sapa? Lho, Yai Prabu. Sing arep dibondo aku ora apa-apa kok sampean ora dibondo kok bingung iki apa? Lho, ayo kuwi. Kok aku kok bingung iki ngopo? Sampun panjenengan kendel mawon. Kula tak merpeki Setyaki. Aku melu. Ning meneng lho. Ora kena melu-melu lho. Melu kena ning meneng. Meneng ning njaluk apa-apa ora apa-apa. Lho. Ora kena panjenengan nganti ngicok-icok Setyaki titenono. Kula sing ora trima. Melu kena ning meneng. Ya, aku meneng. Setyaki aja kaya bocah cilik Setyaki. Kena melu ning ora kena omongan. Oh, aku kok ndora itu omong ki piye to iki? Setyaki mrene. Sendika. Karepmu piye to? Mboten pripun-pripun. Lho. Kok Jotosi Durna? Lah panjenengan dawuh. Aku ki ora dawuh. Aku ki mau muni upama aku dawuh karo kowe, Setyaki Durna Jatasana, kok brubut mlayu? Mireng kula, Setyaki Durna Jatasana. Heeh, aku krungune ya ngono. Aku krungune ngono, seksine ngono. Kok Prabu kendel, ora perkara meneng, nek krungune aku ya ngono. Panjenengan niku gawe-gawe, sing gawe-gawe sapa? Ora ana wong gawe-gawe. Ah, panjenengan niku ngayal kok kandhani.
Meneng ora? Ora meneng tak tinggal lunga. Aja. Aja lunga. Ya wis aku meneng. Sing krunguku ngono kok. Bawa Prabu mirengipun Setyaki Durna Jatasana. Bener kowe bener. Kula mirengipun iki ngaten. Lah iya. Mosok swara kok iso bolak-balik. Kan enggak mungkin. Inggih. Aku ki omong upama kok ora kok takon jotosi. Lah aku ora krungu upamane aku ora krungu. Kok Prabu. Kon durung mriko? Omo. Wong ning kene kok kon bali ora. Setyaki ora kena. Nek kowe pancen satriya tenan, mungsuhmu ora Durna. Ning Durna kuwi nggo murid loro. Sinten? Werkudara karo Janaka. Wani apa kowe? Wani, cah gleleng. Wani tenan. Wantun. Oh, padake Senopati Ndarawati ki wong mbiye-mbiye, wong cepece. Setyaki Senopati mung ditantang karo Werkudara Janaka. Kecil, heeh. Inggih, ha iya. Rumangsaku kok kaya bentuk tutup to. Kok Prabu Lenggar to mburi? Ya. Lho, mriku maju. Kon memburi kok malah maju ora? Wani, pokoke wani. Wantun. Nek wani Werkudara Janaka pethoke, kowe ngajar Durna, Werkudara Janaka mesti ora trima. Nek pancen wani pethoke, sendika ngesta-ngestaken dawuh. Padake cah loro saudon, telu saurupan. Arep cilik mung wong gedhe, tonton menang sapa? Jos tenan. Cah kendel tenan. Elok tenan. Wani tenan kok ora. Iya wani wadake yo ngawur kok seneng. Werkudara karo Janaka musuh Setyaki rung karuan menang Werkudara Janaka wong salah ki bakal mesti kalah. Percaya karo aku. Niki ora didemek ora nggon bokong to. Kathoke kolor motrok-motrok kowe. Ya kathokan wis. Ditonton wae yo. Ayo ditelok menang sapa? Aku mbotohi Setyaki. Nggih monggo. Wonten dawuh Kamas. Wong kang kaya kowe ora weruh yen to Bapa Durna kuwi gurune Janaka. Sapa sing wani jempalani kelahan Bapa Durna? Mungsuhe Janaka. Nyuwun pangapunten. Menawi Kakamas badhe mbelani Begawan Durna. Nyuwun pangapunten menawi ingkang rayi sampun kinten wantun dhateng tiyang sepuh. Ning kula kudu iso ngayomi karo Nalindra Ndarawati merga kula Senopati. Yen pancen kowe iso ngalahke Janaka ayo neng kene ditemtokake Setyaki apa Janaka sing tekaning pati. Monggo kula ladosi ning nyuwun pangapunten ora sandadak walangati Setyaki ketokno kasudiranmu cah bagus.
Wonten menapa? Janokarta kapake. Bari kula banting kowe. Apa enake dhewe. Kose Setyaki. Kowe nek banting Janaka kuwi padha karo kowe wani karo aku. Lho, sebabipun? Kowe ngerti ora to? Tak critani Wisnu kuwi binalah dadi loro. Siji ning Natandrawati, sijine ning Janaka. Mula Janaka karo Kresna kuwi bane kaya dene kembang karo sarine, geni karo urupe. Yen kowe wani karo kadangmu Madukara, kowe wani Milara, kowe padha karo Milara kadangmu ing Ndrawati. Waduh. Lajengaken kula males kalian Raden Janaka kados pundi? Ora kena males. Lho, ora mutu kuwi. Kose to iki ora mutu nek carane kaya ngono kuwi ora mutu tegese ora adil. Setyaki dijotosi sapenake dhewe kok Setyaki arep balas kok penging iki piye? Nuwun sewu to, Koko Prabu wau pun janji to, melu kena ning ora usah omong. Anjuk piye? Kok jeneng wayang kok ora omong iki piye? Pokokipun ngendel, Setyaki ora kena males, dikapak-kapake ora kena males. Ning nek karo Werkudara sak karepmu, maleso sak karepmu. Ning nek karo Janaka aja males. Menawi kalih Kakang Mas Werkudara entuk, menawi kalih Kakang Mas Arjuna ora kena males. Desundi Suramutu. Ora mutu nek carane ngono kuwi aku kuwi apa dadi kowe aku wegah kono ngono. Wong gelut ora entuk males Senopati ngendi? Gelut ora entuk males ki cara ngendi? Lah muni menika. Nek cara aku diwales ora apa-apa, wis ora apa-apa. Nek kowe males padha karo kowe males nglarani aku, padha karo kowe wani karo aku wis ora masalah. Padha karo kowe kok ora padha karo samajengan. Ora apa-apa sing penting kadangmu ora lara sing tok wales Janaka perkara rasane iki wales karo Ndrawati ora apa gelut ta dadine peraturan ki gelut ora ngendi. Lho blas ngono blas kono ngantem bus kowe ngantem bus ngono waman dadi penaban itu tonton ora kowe ora blas ora karo ngendi. Koko Prabu kendel. Aku ora iso nek kon meneng. Mergo kowe ora adil, Setyaki ora entuk bales. Nek karo Werkudara entuk bales karo Janaka ora entuk bales ki arepe piye? Pokoke kowe ora entuk bales. Wis kono maju neh. Lho, lah iki ku nek nganti mati piye? Mati ya wis Senopati ora kudu wani mati. Lho piye iki? Setyaki ora entuk bales nek mati piye? Kajengipun mboten menapa-menapa. Panjen gesangipun Setyaki menika kinarya tumbal negari Ndrawati. Mula kula nyuwun pangestu Koko Prabu. Upami kula kedah pejak badhe kula lampahi lahir batin. Kowe ra mutu. Ora bener nek carane kaya ngono kuwi. Setyaki iki Senopati. Senopati kon gelut kok ora entuk bales ki cara ngendi aku tak takon karo kowe. Menawi wonten lepatipun ingkang rayi kula nyuwun pangapunten selaminipun gesang ora muga aku gak Setyaki aja omong kaya ngono. Mo Setyaki kuwi aja ngucap kaya ngono. Nyatanipun kula sampun dipun ikhlasaken dening Koko Prabu Ndrawati supados kula pejah wonten ing pabaratan Kresna. Aja ngono lho Kresna. Kaya ta wene kalau jangan Setyaki bales. Kaya aja saklek-saklek kaya ngono. Kawate selamat aku iki. Nun sewu panjenengan niku Baladewa apa Petra? Kok nembene iki lho kula ngertos nangise Baladewa kok padha karo Petra Petra ndasmu. Kok Prabu kula menika ratu lho kaya lho Setyaki iki lho nangis brebes pilih iki. Ora entuk bales iki carane piye? Sampun dipun ikhlasaken. Kula nyuwun pangestu Koko Prabu Ndrawati. Menawi wonten lebat kula slaminipun ladi panjenengan kula nyuwun pangestu. Kula badhe pasrah sawami kula pejah wonten ing pabaratan kula ikhlas. Oh. Setyaki. Wah, Kresna bangeten. Kowe iki dadi ratu-ratu. Ditangisi malah minggat. Menungso apa? Ayo. Aja meneng bae. Walesen Janaka. Njaluk mati cara piye? Mati dening aku. Aduh. Aduh. Mesake. Setyaki ditutuki kaya ngono mesake. Disaet kan mriki. Dijawel kan mriki Setyaki. Ha, rak ngono. Setyaki kono rene. Inggih, kan mriki. Ah, kuwi tegese ana kalodhangan. Tak gawane rene. Wonten dawuh. Ora usah dieman, ora usah dimesakake pancen iki pakaryan kula. Aja omong ngono.
Aja omong ngono. Ora mangsaku kok do kaya cah cilik kabeh kok Prabu lenggah. Ya. Setyaki, Wonten dawuh. aku ki tresna karo kowe. Aku ya sayang karo kowe. Malah medeni suwe-suwe. Aku ora bakal mentolo karo kowe. Nggih. Ning kowe tetep ora entuk males. Lho, piye kowe? Wong kon gone nek kok tetep ora entuk males ki piye? Setyaki, kowe supaya ora ngrasake lara, supaya kowe ora iso tekaning pati, kowe tak paringi ngambil. Menapa? Sekar Cangkok Wijayamulya. Estu napa? Lho, tenan kok mbok jenggelek. Wah, matur sembah nuwun. Ning tetep ora entuk males. Kowe kena pamer, dijotos ora apa-apa, ditamani pusaka ora mati, kowe kena pamer, ning aja males. Oh iki, mboten apa-apa. Nyo. Lho kok malah kaya mbanggula cupacup. Kowe tak jotos tenan lho. Mbanggula. Iya aku tau tuku wisata tau tuku ngene iki. Wis tau tuku ngene iki dimot turun dalan. Menika Sekar Cangkok Wijayamulya kok mbanggula cupacup dengkle apes. Wis gek dipasang ning kancing gelung iki ngesuaken. Wis kono maju. Kowe dikampak-kampake ora apa-apa, kena pamer kowe didugang karo Werkudara ora ngrasake lara, tamani kuku Pancanaka ora ngrasake lara. Mangkat tos daki. Nggih, wis tak dawuh. Nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Motar apa kowe? Ora ono sing iso mateni daki. Mesam dinten niki sampeyan ajeng kewirangan musuh Senjaki. Lho, apa mentas meguru anyar mboten perkawis meguru anyar. Kula aturi ngetok-ngetok kasantosan. Monggo pecah sirahmu, monggo kula aturi mecah sirah kula. Mati dening aku, Mburi. Gondodo. Kacariyos Raden Janaka menika kagungan pusaka pirang-pirang. Kula aturi ngedalaken pusaka. Kowe aja delangap-delangap Setyaki. Ketiban pusakaku sirna mergalayu, kula ikhlasaken nyawa kula. Ikhlas karo patimu, mboten ikhlas sebab menapa. Tibani pusaka curiga njebol dadamu, monggo. Keris kaya ngono ya. Nyo. Mati dening aku, nyo. Sirna margalayu, kula aturi nyobi. Setyaki Janaka mlayu gila karo kowe. Dasare Janaka ki jireh lho. Gawa pusaka ditamake ning awakmu ora apa-apa. Kula aturi nyudhit nganggo kuku Pancanaka, ora mengko nyudhiki gudik wae. Setan. Wah, deplok dadamu, monggo kula aturi nyobi. Bagus. Ora males ning gawe wirang ngono ki seneng aku. Werkudara tok junjung sikile siji gledhak.
Sajai kok le bunga banget, bunga. Mergo aku iso mirang-mirangke Janaka karo Werkudara ki rasaku seneng. Inggih. Setyaki Wonten dawuh. wis marem. Dereng. Lho. Kok durung iki piye? Wong kowe iso menang, kowe iso ngece, kowe iso ngina. Lah kok durung marem? Diang perang menika nek dijotos malese ya jotos. Disuduk kau keris, malese suduk kau keris. Naming ngongasake nggone ampuh ora mati, ora lara. Tetep ora gleleng. Bener kuwi, heeh. Oh Sinopati kok mengkon apa? Meng glelengan tok ora wani bales ki kawula do ngrasani Setyaki ra wani jotos karo kakange. Nek cara aku ya isin. Dadi kowe pengen jotos. Pengen. Kembange balekke sik. Mangke menawi pun jotos. Kok sik mengko. Urung rampung kok kon balekke piye? Urung rampung Setyaki. Dereng. Nah, durung rampung kon balekke. Engko tak ijoli kembang sembojo. Ku senengane kok werna-werna. Nah terus kowe bareng kula badhe malesa. Estu. Kusik aja kesusu. Nek kowe males Janaka, males Werkudara, aku ora trima kaya adikku sing tak tresnani. Lho lha terus males piye? Sing jotosi Janaka karo Werkudara kok kon males apa? Etungana ning ngantem ping pira mengko dibukke Jatasa Durna. Oh Prabu menika guyon. Yai Prabu Kresna iki guyon. Mau terus dijotosi kowe ora entuk saiki bareng jotosi. Wis to, entuk ning aja nganti mati. Mboten, setengah mati entuk. Entuk. Wah, gawe setengah mateng. Setengah mati. Ah iki wis tak kandhawuh. Wis kono mangkat to. Ditung Janaka ping pira li jotos, Werkudara ping pira jotos diwaleske Durna. Men kowe marem, kowe ndak getun atimu. Wis tak kandhawuh. Matane. Monggo. Teko-teko kok sirah dulungke, monggo kula aturi ngrahapi sak sekecanipun. Aja edan Setyaki, ayo wani Jatasa kene merganing patimu. Siji. Monggo kok ditungi yes ben sampeyan udu rasa ngerti. 5. Mundhake kok akeh ya ben anakane akeh kok. Monggo. 8. Selawe 52 114 ayo walesen kon walesen mati dening aku. Wah, urung ditendang kok sirah digathukke. Monggo ratri nendang sak rusane. Pecah ndasmu kajengipun, pecah mboten napa-napa. 114 tambah tak hitung 114 tambah 90 273 ngawur yo ben 340 390 850 walesen kon walesen
Setan tenan kowe. Lah ditendang kok ngendani. Mana aku kecemplung jugangan. Menungso ora kataran. Isih nyuwara. Ayo, Gage. Boyongan Ratu Ndorowati. Mungsuh Senopati Ndorowati ora iso ngumpan rambut kok arep boyong Ratu Ndorowati. Kamu apa? Wah, lek. Aduh. Ayo, arep ngopo? Bandanen Ratu Ndorowati. Ayo, Gage. Tangane bandanen, sikile krincungen. Ora iso piye-piye kowe. Nyepelekke ora. Cara guyu setan kowe ah. Berku cara guyu ta kowe? Ora apa wong nang ditutup ya. Yo Gage. Bandaran Ratu Ndorowati. Sing to gugul gul pendhita ya tugu. Aduh. Sing nyuwara. Berku cara do meneng wae. Aku pindahan saka kene. Aku ndak nggo bancaan. Ayo Gage. Gage. Saya nyuwara. Balekke. Wis arep ngopo saiki Gage arep do ngopo aku tak takon. Arep ngendelke Begawan Durna nyekel aku apa ora iso. Anggepe apa? Apa sing tak ndelke Begawan Durna karo sapa wae sing arep kok nyekeli aku? Ora iso. Nyepelekke. Nang Begawan Durna kok ora iso. Koko Prabu menika sampun nganten menika. Kunjung turu Koko Prabu Mandura. Aku malah ketularan Gusti Aki. Latri lenggah. Saudara. Iya. Aku dipindah saka kene. Wis ora ana nggon. Aku dipindah to bareng saudara. Aku aku bareng saudara. Oh, ngatur saka negara Ndorowati dhisik bareng saudara. Aku junjungan aku gendongan bareng saudara. Aku ora iso mlaku. Awakku lara kabeh bareng saudara. Yen pancen kaya menapa Kakang manut. Koko Prabu kula nyuwun pamit. Apa ora nganti Setyaki? Mangke pindah ribeti. Wis. Samangke kula piyambake ngembani budal wonten ing Karang Kadempel. Yo, Si Adi, ngati-ati aja kaya bocah cilik. Nun inggih kula nyuwun pamit Koko Prabu. Yo, Kresna, suruh Titi ngati-ati tuga-tuga digawa ya Yayi. Menapa Gus? Sampeyan rawuh teng Karang Kadempel kok pasuryane benten kan adat ingkang sampun. Menapa Ndara? Siwa Semar. Kula wonten dawuh. Sapa sing ora kuwatir jroning penggalih? Lah pripun to? Kok sampeyan ngendika kaya ngoten? Watara dina ing kepungkur. Abimanyu nyumpen nawa. Impen niku kembange wong tilem. Mboten sah dipun penggalih. Ora sah cinakra bawa ingkang memet lan jlimet. Sampun. Mboten sah dipikir Ndara. Jroning pasumpenan tanpa kanono-nyono. Kiai Semar ingkang nedheng lelumban lelidang nitih palwa ana ing satengahing bengawan.
wekasan palwa katempu ing banyu ingkang bena kontal kaprapal kendang kapracondang satemah guragapan nggonku mungu saka Nindra tumulyagan ninggalake Tanjung Anom tumuju marang Karang Kadempel tuwi marang karjaning Wa Semar Badranaya wa lah kula tasih seger waras ngenten sampeyan ngimpekke kula sing mangimpekke kemawon mboten napa-napa kok nggo sikik Pak impen ki ya ana werdine impen ki dipirang werna telu titiyane gandayane puspa tajem kowe jangkrik kowe kok mulang karo wong gerang kowe entuk ngelmu impen iki saka sapa saka bapakmu ora sandadak mejang karo wong gerang ning napa sing diaturke Gareng niku bener lho Pak mengki nek impene Ndara Abimanyu niku tiba puspa tajem utawa kadura dase wancinipun menapa Ndara putra dalem nalika aku guragapan saka Nindra wancine wis Brangwetan sumamburat Sang Hyang Surya wis tunggang gunung ana ing Brangwetan Petra lah ngandel ora tegese kuwi impene puspa tajem utawa kadara dase monggo impene wong sing ana sambung rapete karo banyu iki ora tek apik lho Pak monggo keli wah kuwi sayane ora apik nunggang kapal terus kapale kandas kuwi ya ora apik ta Kang mbuh aku wis males ngomongi Semar ki sedo karo ngomongi tong kosong berbunyi nyali wis ora bakal digugu omonganmu yakin wis to nengno wae wis arep ana apa-apa ya ben disandang dhewe ora ana apa-apa ya syukur ngono wae tumrap awake dhewe rasa dadak gagas Semar do omongi ngayal kok ora katrenjuk praptaning Raden Janaka tuwin Raden Werkudara karya kagiat kula Semar Badranaya apa Gus Ndara Janaka Ndara Werkudara bekti kula nggih Den ya Semar Ndatompo ya Semar Ndatompo Kanjeng Rama ngaturaken bekti kula kunjuk Abimanyu anakku Ndatompo Kanjeng Rama Kyai Jodipati bekti kula ya Abimanyu Ndatompo enten apa Gus lah kok njanur gunung Kadingaren sampeyan rawuh sumengka wonten ing Karang Kadempel Kakang Semar kula Prataku ning Karang Kadempel munedya nanting marang Kakang Semar. Nanting bab napa? Ngerti yo. Lamun dina samengko Janaka wis suwita marang pandhita anyar katon mapan ana ing negara Ngastina. Kepara Begawan Dewa Wisa. Begawan Dewa Wisa ingkang bakal murungake perang Bratayuda Jaya Binangun. Kamangka syarat sranane sarta ruba pepanggil ingkang kudu ndak aturake. Ora ana kejaba mung bandaning Kakang Semar Badranaya. Mula Kakang sing gedhe pangapuramu yen to praptaning Janaka ana ing Karang Kadempel sayekti mung bakal mboyong Kakang Semar ana ing negara Ngastina. Yen Kakang Semar bangga mesti bakal tak rampungi. Yen Kakang Semar mbangun miturut marang pangreng Janaka, ayo tak kanthi ora sarana bandan. Aja nganti disin-isin dening kawula sak Karang Kadempel Kakang Nayantaka. Sewu Kanjeng Rama menawi paduka Kanjeng Rama badhe ngruda peksa kalewan Wanayantaka ingkang putreng Tanjung Anom ingkang boten nglilani menapa paduka Kanjeng Rama boten ngemuti dhateng labedanipun Wa Semar ingkang tansah anggung cinaket dening para Pandhawa teka sakmangke namung saking krana dawuhipun Begawan Dewa Wisa pandhita ing negari Ngastina paduka badhe mentala dhateng Wa Semar Badranaya. Duh Kanjeng Rama, menapa paduka Kanjeng Rama supe dhateng tingkah lampahipun Kurawa ingkang tansah damel srana pejahing tuwin cintrakaning para Pandhawa. Kenging menapa paduka Kanjeng Rama kekalih tasih kerut larut dhateng panggelembuking para sata Kurawa Kanjeng Rama. Abimanyu, kowe bayi wingi sore ngerti apa? Kabeh kita lakoni kanggo kamuktening Pandhawa lan kanggo tentreming Pandhawa. Mukti lan tentreming ingkang pundi? Teka paduka ngiklasaken dhateng pejah gesangipun Wa Semar. Menapa inggih boten wonten srana sanesipun pundi wonten lamakipun ing atasipun badhe murungaken perang ageng teka dadak mawi bebantenipun Siwanayantaka. Kula ingkang boten ngiklasaken
Kanjeng Rama kedugi mboyong Kyai Semar menawi saged nugel jangganipun ingkang putra bocah wingi sore ngerti menapa legane kanjeng. Ayo batu jambak. Abimanyu, anak ingkang ora ngerti kalawan wong tuwa. Kowe labuh karo Kakang Semar. Apa mbok anggap wis bener patrapmu? Perkawis bener kelawan boten badhe kula pasrahaken dhateng panguwasaning Gusti. Upami kula menika wantun kaliyan Kanjeng Rama. Mongko nyatanipun dening Gusti ngakarya jagat dipun anggap lepat. Mangke menawi sampun titiwancinipun badhe kula saur. Mangsa kalanipun bocah ngeyel karo wong tuwa. Kaya apa aku njal tak ajar. Monggo kula ladosi Kanjeng Rama. Ngopo? Rumah sakit nek Semar arep tak bondoi aku ikhlas. Aku lila. Penyakit ora. Arep gedhe dhuwur. Gocek wae simbar cocok ora wedi. Ayo, kowe iso mbayang Semar yen to wis gumlundhong sirahe nala gareng. Piye, Reng? Tetep kalah to. Wong kono gedene ora jamak kowe aneh-aneh gong. Ngopo? Ngopo? Maju le. Mbok kemulan. Angine kaya ngene kon maju-maju werna-werna ora. Semar malah ngribeti lakune Werkudara sipat angin mbo tibamu. Semar Badranaya wuninga Dyan Abimanyu kendhang kapracundhang nalika semanten sangyan para putra kelora loro Gareng Petrus Mawala Bagong ugi kendhang kapracundhang Kuntal kaprapal sigra ngeningaken cipta mumbul ngawiyat ical kilar Semar Badranaya. Kakang Semar ilang saking pandulu ical dipun kedhepaken
Karang Kadempel katingal suwung. Wah, yen nganti didangu karo Dewa Wisa, gurune awake dhewe kepiye? Dipun aturaken menawi Kyai Semar sampun sirna margalayu ketitik. Sakmangke sampun boten mampan wonten ing Karang Kadempel. Yen nganti mengko eneng apa-apa, monggo dipun tanggel Kakang Mas Praning ngraying Madukara kemawon Kakang Mas. Milahing Semar apa to wigatine dene jeneng kita ngabiyantura ning ngarsa ulun. Mlegegek ugeg sadulita mel. Ulun kula namung badhe nyuwun pengadilan. Krana miturut saking sapangertosan kula ingkang nami Bratayuda menika sampun kinudrat dening panguwasaning dewa. Ingkang sami nglampahi dereng lair kemawon Bratayuda menika sampun cerat dening para Jawata. Lah kok menika wonten satunggiling brahmana ingkang wantun badhe ambirat kodrating jagat. Mongko dadak nganggo ngagem reruba pepanggil. Pejah gesangipun ingkang abdipun Semar. Terus kula ajeng nyuwun priksa. Semar niku napa? Kula niku mung derajate ngaceplik, kula niku mung Panakawan. Lah kok migunani temen urip-uripe Semar kok iso dienggo ganjel. Srana wurunging Bratayuda. Menapa mboten wonten piyayi satriya Nalendra sanesipun ingkang trep dados saratsana wurunging perang ageng Bratayuda. Lah Dik Semar. Terus kula niku napa coba kula suwuni prisa? Semar. Saya dikabeh ingkang dumadi ning jagat mau minangka dadi pacobaning para Jawata. Ngerti yo? Lamun sejatine apa ingkang katindakake dening pandhita ing mapan negara Ngastina mau, mungkin Arya Karti sampeka kabeh mau mung akal ukiling Si Duryudana nggone tansah lan kepengin gawe cintrakaning para Pandhawa. Mula srana api-api mulungake Bratayuda supaya iso gawe pati ning Nata Ndarawati lan kita Semar, sayekti kabeh mau mung gayuh marang ringking para Pandhawa. Nanging kita kudu nyumurupi yen to sejatine kabeh ingkang lumadya ning jagat, kodrating jagat tan bisa diwiradati dening sadengah titah sapa wae Semar. Nggih, lajeng kita ingkang kudu duwe kewajiban manglurah satru murka ingkang sejatine aling-aling wujuding pandhita ingkang suci katus sasutapane, nanging sayekti kuwi wujuding angkara murka ingkang bakal gawe geger jagat saisine Semar. Sareka ten prayitna samurire seka balik tityani gandayani trisanya purnama sasi kilar-kilaran ing tengah latar nanging kita aja wujud kaya mengkono. Kita bakal ulun dandani wujud brahmana supaya tanding sak bobot kalan pandhita ing mapan ana ing negara Ngastina Semar. Kita wis wujud brahmana tumuli mudhuna ning jagat. Kita ulun paringi peparab begawan asmara santa. Inggih, kula nyuwun pamit pukulun sing ati-ati aja kaya bocah cilik Semar. Jagat Dewa Bathara. Bener apa kang dadi rantamaning atiku Werkudara kalawan Janaka. Sawise ngampirake Begawan Durna ana ing Sokalima, lah kok lumarep ning Karang Kadempel. Mesti bakal mbondo lawan Kakang Semar.
nggone bakal didadekake tumbal wurunging Bratayuda Jaya Binangun saka iku pertikele Begawan Dewa Wisa. Ya muga-muga Panakawan bisa dadi srana wurunging Janaka lan Werkudara nggone mboyong marang Kyai Nayantaka. Singgiang wo Nala Gareng nggih wonten Jawa ta Petro nggih Bagong us basa to nggih saka ngendi Prabu ngaturaken ketiwasan Semar Badranaya binayong wonten negari Ngastina Kanjeng Rama tuwin Kanjeng Rama Kyai Jodipati ngamboyong panjenenganipun Kanjeng Rama badhe dipun dadosaken tumbal wurunging Bratayuda Jaya Binangun larak tenan to kok kaya wong gebuki kasur ta Truk kaya disetel kendange babak ayo musike kaya kok dituthuk barang ora. Kowe ngopo? Aku ki mikir bapakmu kowe tatet-tatet. Nggih nyen kamapunten kok. Abimanyu kula wonten maring adawu. Iki nek ora kowe karo aku golek wong supaya bisa dadi srana mungsuhe pendhita ning nemapan negara Ngastina ora bakal rampung para paduka melaku kula dherekaken Kanjeng Prabu. Petro, non. Iki eneng pendhita, nggih. Pun terus langsung disuwuni prisa mawon. Sampeyan sapa menemban? Nami kula Asmara Santa. Lho. Oh, pun boten saniki mawon iki Asmara Kakangne Wahyu. Udu kok ora. Niki sing sok nusul nika sing ngefan kali Tatin niki. Aja ngawur to kok ora. Kowe rak sebdake dadi celeng kowe. Ora sak penakmu dhewe, aku Asmara Santa. Penemban ana dawuh apa sinuwun? Menapa kula dipun parengaken nyuwun sabiyantinipun Peremban. Kowe butuh tak tulungi, kowe butuh apa? Kula menika nggadahi mengsah. Ing namanipun Dewa Wisa wonten negari Ngastina. Menapa Penemban sagah mejahi mengsah kula? Yen pancen pendhita mau watak angkara budi candala aku ora bakal wegah Petro. Nun. Rene to? Nggih. Pripun? Tak wenehi layang, nggih. Diaturke Ndara Jembawati. Udu. Lah sapa? Ning Ngastina terus menehno karo Begawan Dewa Wisa. Oh. Isine layang penantang. Penangsang, penantang. Terus mungkin nek kula diajar ten mriku, mengko kowe matur, layang aja dibuka nek aku durung lunga, ngono. Oh, nggih. Aman ngono ya? Nggih. Wedian ratu nek pinter. Niki nulis dek kapan nulis? Lha nulis layang niku dek kapan? Wis to, ora usah cerewet. Kowe ora ngrasake adem apa? Adem. Wis gek ceket-ceket nggih.
Janaka Werkudara kaya wis bali. Sampun Mremban ya wis. Kadangipun Kakang Yai Arjuna apa dene Yai Werkudara entuk gawe apa ora? Koko Prabu ngaturaken sabaring damel nalika sowan wonten negaring Ndrawati. Malah kula dipun wirangaken dening Koko Prabu Ndrawati. Tumuli kula bablas wonten ing Karang Kadempel. Namung kemawon Kakang Semar badhe kula bondo ical saking Karang Kadempel. Mbok menawi sampun lenggana dhateng kawontenanipun tumuli ngraga sukma sowan dhateng ayunanipun Gusti. Yen ngono Semar dianggep mati ora apa-apa. Mingkari Ratu Ndrawati angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Kula nuwun, kula ingkang sowan. Petro, nggih. Ngopo suare Ngastina? Ngaturaken nawala. Kunjuk sinuwun Prabu Duryudana. Nawala saka sapa? Kula trimaos piyambak namung sakderengipun kula nyuwun pamit. Gusti iki tak wacane dhisik. Nek wis tak waca kowe tak keparengake lunga. Niki wau dawuhipun pepunden kula sadurunge diwaca kula ajeng lunga riyin mengki ndak kula sing dadi sasaran. Sampun cekap semanten matur kula, matur sembah nuwun, nyuwun pamit tambah pangestu. Sing hati-hati. Nggih. Lho. Ndara Werkudara? Iya. Kok teng mriki? Wah, rasa cerewet ora ngerti. Batur ngertimu apa? Ya wis. Wah, setan. Malah ngece. Diwaos, Nger, diwaos nawalane diwaos. Apa Mremban? Ana dawuhmu apa? Nawala tapastanipun Nalindra Ndrawati nantang dhateng jengandika Begawan Dewa Wisa menawi saestu badhe kepengin bondo Nalindra Ndrawati dipun tenggo wonten sak jawining rangkah Praja Ngastina aben ajeng mengsah nata Ndrawati perang tanding. Weh, lah nyepelekke karo Dewa Wisa. Bon. Wis diwaca, kalau kadohan kula delok pun diwaos. Sira Duryudana terus duka. Layang benantang saking Koko Prabu Ndrawati, Bapak Penemban. Sing ngomong ngono sapa? Ya nganu, Sinuwun Prabu Duryudana. Terus kok ampun godan kok medeni suwe-suwe. Ya wis ya engko dilengkes nggih. Kowe nantang karo aku Kresna, pancen kepara nyata. Nanging ora aku sing tumandang. Lho, sapa? Wong Kurawa ngurung jago, aku ya ngurung jago. Kaya ngapa jagomu? Padha-padha tuane. Ya, pendhita gleleng. Oh nggih, ya. Kedune nganggo serbet nggo sekak. Aduh. Ora sing ngapak-ngapake kok le sambat kaya. Gong, ini ora diplesake. Tatu ya le. Ora iki. Wo. Ora kena jak golek dik kowe. Dewa Wisa, iki sapa? Aku Asmara Santa. Kowe ingkang bakal murungake Bratayuda ya apa ora? Ayo, aku ingkang tansah gegeki lawan Bratayuda. Bratayuda kudu dadi kuwi perang suci, ora kena ora dadi merga jroning Bratayuda bakal kisah sing angkara murka. Kowe sing tak nggo ganjel Bratayuda.
Awakmu sing kiwa gedene ra jamak-jamak. Ngantem ra iku nganti rasane lara. Iki tapak Budha. Ayo, kapokmu kapan? Kowe kudu mati, kowe sing mati babar dadi wujud. Asmara Santa babar iku Semar Badranaya. Dewa Wisa babar Pandya Betari Durga. Oh. Batobat Kakang Semar. Lah rak tenan to. Jumbuh ngendikaning Sang Hyang Asih Prana ya Sang Hyang padha wenang. Kowe angkara murka sing bakal gawe geger ning jagat. Sing bakal gawe wisuna ana ing donya. Ayo seminggir. Aja ganggu gawe dulur-dulurku kle. Ngendi jeneng mleko nang 1 2 3 kene. Sing padha ngadani bersih telaga. Nganti ganggu gawe aja takon dosa mungsuhmu aku tak kumbul genisak rombonganmu. Kula nyuwun pamit Kyai Semar, kula nyuwun pamit. Ayo saiki tak ulungake tanganku loro bandanen. Bandanen. Maido apa ora kok saiki? Kowe maido karo cape kadangmu Ndarawati. Yen to pendhita ing mapan negara Ngastina mau mung kang gaweane Kurawa. Ngapa itu? Wedi aku. Mulane rasa lucu. Wes. Ditutuke sesuk bengi, aja kuwatir. Wektune jek oke jek dawa. Percaya ora karo aku? Nggih, kula pitados. Kowe luput tumrapun Kakang, luput karo Kakang Semar. Nggih. Perkudara rumasane kleru ora? Yo, kleru. Ya sesuk iki nek arep suwita karo sapa-sapa ki tarenipun Kakang. Sesuk iki nek arep kowe purwita karo sapa wae kuwi tarena karo wong tuwa. Kakang Kresna, kae aku arep pengin suwita karo kae ngelmune piye? Takono karo aku dhisik to. Ora kok jusak geleme dhewe. Nggih. Kula lepat. Ayo bali ngestaken jauh. Perkudara yo bali ning kasatriyan. Yo ngestoke dawuh. Yen ketemu karo Semar aja lali kowe nyuwuna pangapura. Yo ngestoke dawuh. Paman. Nun. Wonten jawuh sinun. Napa sing digadang ora kelakon? Rekake api-api gawe pendhita kedadosan saking Pandya Betari Durga. Supaya Pandhawa dadi siji ning Ngastina. Nek Pandhawa teng Ngastina gampang nggone gawe pati ning Pandhawa. Ning nyatane kadenangan Ratu Ndarawati. Pripun Iman? Ampyak awur-awur mawon nggih. Werkudara, ayo bali ning Ngastina. Madangi jagat tumungu-mungu paning sapucaking bukir marbak bangsa mirat
neng soroting surya mega lan gunung njaluk ngapura sami-sami den mboten menapa-menapa sing jeneng manungsa niki kedurungan ina lali salah apes lan mati ya sedaya pun ketinggal padang awi mugi-mugi inggih menika bersih tlaga ing linampan wonten ing dusun setunggal kali 3 Mlekunang mriki tansah pinayungana ing karaharjan katentreman karukunan lan menapa ing dipun gaya saged kasembatan sing dijangka isa kelakon antuk berkahing Wang Mahanasa ya Purwa Madyawusana pun kula lakoni mundi dawuh pandhaneripun para sepuh nek enten lepate Semar nyuwun pangapura kula sak rombongan nyuwun pamit mugi-mugi wilujeng dumugi sudung kula piyambak-piyambak ndara